Penemban. Cara wujengan dika sangadi penemban Begawan Durna. Kula ngaturaken pasegan Panakrami mugi konjupa penemban. Kawula nuwun. Awit kasempuh berkah pangestu paduka ingkang sinuwun. Sang Prabu Rukma. Suwan kula kanthi karaharjan tak lem kula mugi katampi. Inggih, inggih. Penemban kula tampi amawah ana rah daging kayuwanan. Anak Prabu Urupati sami karaharjan. Kawula nuwun inggih. Kanjeng Paman Prabu Raharja bisuwan kula pangabekti kula katur. Inggih, inggih, Ger. Sangat anggen kula nampi dawaos sami-sami Kirana Patih Harya Sengkuni sami karaharjan. Inggih, sinuwun. Awit saking berkah pangestu paduka Kanjeng sinuwun ing Kumbina Raharja bisuwan kula. Inggih. Kajawi saking menika Peremban bingahing manah kula tanpa upami sak sampunipun sangadi Penemban kepareng rawuh wonten negari Kumbina. Inggih, Sang Prabu mugi dados mening kawuningan. Daya-daya sowan kula wonten kersa paduka ingkang sinuwun. Rikala semanten kula ngaturaken nawala penglamar menawi kula kepingin badhe mengku garwa kelawan ingkang putra sekaring kedaton Kumbina pun Rukmini. Nawala ingkang sampun kula tampi malih Rukmini purun kula wengku namung kedah saged batang cangkrimanipun ingkang putra putri sekaring kedaton pun Rukmini ingkang winatan sejati ning lanang sejati ning wadon. Lha iki benaripun sakadi Penemban kula sampun saged nampi menapa dipun keparengaken menawi kula badhe sapejagong kaya ingkang putra pun Rukmini. Lah menawi to mekaten sumangga Penemban kula atur manjing wonten beting Datulaya. Kula ingkang badhe nderekaken jengkar paduka sangadi Penemban. Monggo, monggo Penemban kula dherekaken sesareng-sareng sak lampah. Paduka ngaturaken pangabekti kula mugi konjupa. Ya. Rukmini banget panemari meneng pun bapa, pangestune-pun bapa tampanana. Kapundi paring pangestu paduka saengga jejimat paripih kajawi saking menika Kanjeng Rama. Kagiat raos sing malah kula sak sampunipun paduka Kanjeng Rama paring rawuh. Ya. Nini. Bruhanira marmanipun bapa rawuh jroning Mardika putren iki ingkang wigati nderekake rawuhe Bapa Peremban Sang Begawan Durna ingkang rikala semana nglamar kelawan jeneng sira. Nanging rikala semana sira darbi panyuwun gelem winengku ing kakung nanging kudu bisa njarwakake tembung sejati ning lanang sejati ning wadon. Rak ya mengkono. Kawula nuwun inggih. Nah, dina iki sangadi Penemban sing saguh bakal njarwakake. Mula saking menika sumangga Penemban kula sumanggaaken kepareng paduka. Inggih, sinuwun ngestaken dawuh. Rukmini wonten timbalan kang dawuh Penemban. Nah,
Dina iki daya-daya pun pangrawuhi marang Mardika Putra wis antuk palilah saka ingkang Rama. Sinuwun Prabu Rukma. Kala semono aku wis ngaturake nawala penglamar. Ana ngersane ingkang Rama. Kang Rama paring dawuh karo aku uga lumantar nawala. Rukmini gelem diwengku sapa wae. Ora nampik priya nanging sing bisa medharake sejatine lanang, sejatine wadon. Rak ya ngono. Niki kasuwiyan. Nah, dina iki aku sing bakal medharake. Kados pundi penemban? Ingkang dipun wastani sejatine lanang, sejatine wadon. Ngene. Rukmini, sejatine lanang kejaba wis kinodrat saka keparinging Gusti tinitah dadi wong lanang. Lah, kewajibane wong lanang iku apa? Kewajibane priya kuwi apa? Yaiku ora ana liya kejaba mung ngayomi nentremake agawe bagya mulyaning garwa. Mengkono mau. Mekaten Remban. Ya. Lajeng sejatining manita sejatining putri menika kados pundi? Nah, sejatining wadon. Kejaba wis tinitah kinodrat keparinging Gusti sira iku mau wanita. Adile wanita kuwi mau kudu manut miturut reh perintahing kakung. Apa kang dadi kekarepaning priya apa sing dadi kekarepaning wong lanang? Sing minangka dadi jatuh kramane, minangka tetimbangane kudu tansah manut miturut apa kang dikarsakake dening guru nadine. Ya ngono apa ora? Sangat dipenemban. Ya piye? Menika leres menapa ingkang paduka dawuhaken sampun boten sisip. Nanging wonten ingkang panjenengan tilaraken. Wonten saperangan mongko menika ingkang wigatos. Lho. Sing wigati bab perkara sing ndi? Menika ora perkawis kewajiban. Wajibaning priya lan wanudya. Lah iya, sejati lanang janten wadon ya ngono kuwi mau. Lah iki. Nanging kenging menapa kok paduka mboten ngrembak bab perkawis katresnan. Paduka paring dawuh kados ngaten menika kala. Inggih menika leresipun bab perkawis kewajiban menika leres. Nanging menapa kewajiban kala wau mboten kinantenan katresnan. Menawi manah menika mboten tresna menapa ginanipun kewajiban menika kala wau penemban. Lho, lah nyatane karepmu kepiye? Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan keplok kene ora tangan loro ya ora muni. Panjenengan tresna kaliyan kula. Ya pancen mengkono. Nanging kula mboten tresna kaliyan paduka. Tresna menika suci penemban. Tresna menika suci peparinging Gusti, mboten saged kapeksa kados cara panjenengan menika. Loh. Ora dalah minik nyepelekake kawan Begawan Durna. Mongko apa sing dadi penjalukmu tak wedharake. Kok dadak kowe nganggo tetembungan bab perkara katresnan. Rukmini, madheka dhisik. Ganti gue.
ilang tak kedhepake Rukmini. Yo. Mlayu nyandi wong wadon Krubyuk Kabutan Pinjung. Nyandi playumu kowe. Paran Nebrahala segunung anakan. Lah dalah. Ayo, jan perlu Kurawa keroyokan aku legane kan parang. Oh. Pak, kowe. Ayo. Gar Permadi pangabekti kula katur Bapak. Ya pangabektimu wis tak tampa. Permadi wonten dawuh. Aku iki dados saka negara Ngastina. Panjangkaku kepengin aku iki bakal mengku garwa kawan Si Rukmini. Inggih. Jalaran saka pancen aku iki semataun-taun ora cecaketan kelawan wanita. Karep aku kepengin palakrama. Lho sampean pun pisahan kali bojo sampeyan to, Mbah? Pisahan lho. Nek pegatan po iso ya, Tru. Pegatan. Ya yo Begawan Durna. Bojone rak belu. Wis. Belu ra ini. Lah yo biyen ki le nikahan ki kantor KUA-ne ngendi? Wis rasah cerewet ngrembug angel-angel, Pak. Ngene ya Permadi, mongko wis tak rewangi aku batang cangkrimane Si Rukmini, sejatine lanang sejatine wadon. Wis tak batang. Lho kok dheweke ngendani mong bakal tak telesike karepmu kepriye? Tak oyak pelayune. Ora ngerti ana brahala. Ada buta gede sak gunung anakan. Ngeridu anggonku bakal palakrama kawan Rukmini. Aku njaluk tulung ya Permadi, cekelen buta aku patenono. Patenono Permadi. Nggih, Mang. Pateni Ndara Permadi. Ning Mang tekokke sik karo Durna. Wani pira? Ndah, wani pira apane? Satya ora kena kaya ngono kuwi. Apa menawi tetelo mekaten sampun masuk wato sing penggalih mangke kula kang badhe nyepeng brahala ya mangsa boten perlu patenono pisan. Lah Begawan Durna mesa golek sambatan. Njaluk senjata pitulung ning tiwas kebeneran. Ketemu sing bakal tak goleki. Tujune sing disambat kok bocah kuwi. Nek dudu wong kuwi tak tandani tenan.
Aku mung eling dawuh pengendikane Pukulun Sang Hyang Bathara Narada. Yo, Permadi, nek kowe arep nyekel karo buta-butane aku cekelen aku ya. Permadi, kula Kang Mas. Kowe lak diperintah karo gurumu to. Diperintah karo gurumu Begawan Durna kok nyekel aku. Kadhawuhan nyepeng Brahala. Brahalane mau aku. Nek pancen kowe diperintah karo gurumu, aku cekelen. Mboten Kang Mas kula nyuwun pangapunten. Lho. Aja ngono Permadi. Tetep ana jiwa kaprawiranmu diperintah karo gurumu. Ya tindakno. Mboten badhe kelampahan kula Bandayuda kaliyan Paduka. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang. Oh, ngono ya wis. Nek panjenengan ora gelem perang, aku wis ngerti kowe diperintah karo guru. Wis. Saiki aku bandanen. Aku aturno karo Paman Prabu Rukma. Yen to sing nyolong Rukmini kuwi aku butane mau aku. Igagipun Kakang bandanen. Wah, Jastro. Nono cocok karo nggon uran-uran kae. Piye, uran. Kembang pring Narayana baut maling. Ya to? Maling putri konangan Raden Paidi. Oh, Raden Permadi. Oh iya. Rupamu. Rumangsaku nek gamping men ta, Tru. Gamping piye? Kok ya jebondo kok ya manut. Wong maling karo sing nyekak kok rukun men ngono lho. Kok copet kae durung ate digebuki nganti melet-melet lho wis. Ayo duga-duga sing nyolong sapa, sing ngonangi sapa ra ngono. Oh iya ya, nah iya. Wis Permadi aja kesuwen. Aku aturno menyang ngersane Kanjeng Paman Prabu Rukma. Ora pangling, lha iki rak Narayana. Nggih, Kanjeng Paman Prabu kula. Lho, lah kok malah kowe iki dadi bandan iki kepiye? Narayana. Kok wonten dawuh, "Jo gawe wirang, gawe isin." Minggat saka negara Mandura. Bareng ketemu dadi bandan kaya ngono kuwi. Ngisi-isini, ora gawe wirang, gawe isin kaya ngono kuwi. Nggih. Sewu lepat Jagung Pangaksama Paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwah Paduka Kanjeng Paman Prabu. Milanipun kula dados bandan menika kula dados maling. Lho. Maling? Maling piye? Nggih. Persajan kemawon rikala semanten Begawan Durna menika nguyak-uyak kayan Yayi Rukmini. Jalaran pambatangipun Begawan Durna menika kirang pratitis ingkang leres menika ingkang putra Yayi Rukmini.
dipun uyak-uyak lajeng kula ingkang mitulungi kula wujud brahala. Milanipun geger wonten buta ngamuk. Raseksanipun kula. Butanipun kula. Kula ingkang nyingetaken pun Rukmini. Sinuwun, kula mboten trima. Kula mboten trima. Badhe kados pundi badhe menika putra pulunan paduka. Nanging menika lepat kedah nampi pidana. Nampi pidana kang murat kaliyan dosa kalepatanipun. Inggih, Premban. Sampun watos sing penggalih. Nggih, dinten menika kula ingkang badhe ngadili. Narayana wonten dawuh. Dina iki paripaksa aku kudu nibake paukuman kelawan jeneng sira. Inggih. Menapa ing dados paukumanipun Kanjeng Paman Prabu badhe kula tampi. Kowe bakal nampa pidana pati. Rama Prabu. Piye Rukmini? Menawi paduka badhe ndawahaken paukuman dhumateng Raden Narayana. Badhe nampi pidana pejah. Rama, kula nyuwun pejah rumiyin. Kula atur mejahipun Rukmini. Kok ngono sababe apa? Jalaran kang mitulungi kula menika nggih namung Kang Mas Raden Narayana. Kula sampun matur keplok yen ora tangan loro ora muni tegesipun pambatangipun Begawan Durna menika namung wonten kewajiban lanang, kewajiban wadon nanging boten ngrembak bab perkawis katresnan. Piyambakipun tresna nanging kula boten remen, kula boten tresna. Menapa kelampahan wong ora tresna kok dipeksa menapa badhe bagya mulya gedangipun Kanjeng Rama Prabu. Kula atur menggalih. Ya. Badhe kados pundi iki mawon? Menawi kula boten ngadosi kayen Kang Mas Raden Narayana kapejahana sendikane dherek. Kula nyuwun pejah rumiyin Kanjeng Rama. Wah, lah dalah. Rukmini. Yo, tak pikir-pikir apa dikaya apa ya bener kowe Rukmini. Nek ya ora maido wong jenenge Begawan Durna wis lawase urip. Pancen ora tahu ketemu kawan Wanodya ingkang sulih tiyang warna dadine Begawan Durna iki duweni rasa tresna seneng karo wanita iki ya ora kleru. Ya mung nyatane Rukmini ora gelem nglakoni kowe ya ora luput. Kowe jenenge tresna kuwi suci. Katresnanmu marang si Narayana rek ngono. Lho nggih Kanjeng Rama. Ya wis. Narayana, kula mboten dawuh Paman Prabu. Ya. Ibarate aku nitipake tetes daging stampel balung sak ceklek wujute si Rukmini tresnanana ya Narayana lair trusing batin. Lho niki kisaken dawuh paduka Kanjeng Paman Prabu. Ya. Yaki, iya Kanjeng Prabu, ngaturaken kawuningan ngalun-alun wonten Narendra Yaksa ingkang gereng-gereng geru-geru sesumbar menawi Rukmini mboten pun paringaken kumbina badhe pun damel karang abang. Narayana, wonten dawuh kok Prabu. Ayo, saiki gelem temandang gawe apa ora? Dikala semono kowe ngluputake karo wong tuwa ngluputake karo aku. Saiki ora iso ngrampungi gawe tak deplok dasmu kowe. Permadi wonten dawuh Kang Mas. Ora jeneng pun Kakang iki ora iso ngrampungi gawe ora iso ngrampungi perkara. Pun Kakang iki dudu wong ringkih. Nanging Permadi Ruhanira. Tak rasa Siaduga wis ngerti karo pun Kakang wis ngerti marang Yayi Permadi.
Rampunge perkara iki kudu pun Kakang karo Siadi kang tumandang gawe. Mekaten Kang Mas. Yo. Kula namung derek kepareng paduka. Mengko yen eneng mogane lelakon tak perintah apa bae Siadi kudu manut derek kepareng paduka Kang Mas. Apa ya? Iki ana satra ireng cemani. Serayan Kumbina Narayana kekasihku. Sapa kowe? Narendra Dwarawati. Prabu Yudha Kalakresna. Karepmu dina iki aku bakal njaluk Rukmini. Putri Kumbina bakal tak jaluk Purhandira. Rukmini wis dadi pawengkonku, dadi garwaku. Wah! Wah, dalah. Ayak kemaip gleleng pacakmu. Kowe ngendelke bagusmu. Nek pancen kowe tresna karo Rukmini, ayo. Rukmini tebusen jiwa kaprawiran. Langkana bangkene Narayana. Ah, kokop getihmu ah. Oh, legan golek momongan. Cah bagus-bagus. Omong melu nrambul ana paprangan. Soroh nyawa kowe. Narayana. Kok kancamu mati. Kadangku Yayi Permadi. Yo. Nadyan to Siadi cilik lara gedhe tepenganing pati Siadi labuh karo pun Kakang. Wis kinodrat. Pun Kakang Darsan Siadi ora bakal bisa pisah. Sang Hyang Wisnu Binlah panitise. Yen Permadi mati aku ya melu mati. Aku mati kowe tetep belani. Nanging durung temeka kala mangsane Yayi. Aja kesuwen nggonmu sare. Ayo ngendile.
Samo Permadi. Kang Mas kados kula tilem kepati. Nanging araos kula dipun gugah kayen Kang Mas Narayana. Oh, ngono. Inggih. Kowe mau jane mati. Pati kowe sampun ngajri-ajri, ora kok meden-medeni. Najan kowe mati durung temeka kala mangsane durung wancine pun Kakang bisa ngusadani, bisa maluyakake. Pancen Ratu Buta iki gegirisi keparingipun Kang Mas. Narik kowe ngarep pun Kakang wis paring dawuh ayo andum gawe. Inggih. Pun Kakang duwe titian wujuding kreta ingkang aran Yai Daladara. Peparingane pukulan Sang Hyang Bathara Wisnu. Inggih. Dina iki pun Kakang bakal namakake pusaka ingkang wis ana jroning kreta wujuding bendhe ingkang aran Pancajanya lan Salumpret Kalasangka. Kowe gelem dadi kusir? Mustakaken dawuh. Yen to si Adi gelem, wis besok gentenan. Yen to si Adi sing numpak pun Kakang sing ngusir, yen Adi sing ngusir kowe sing numpaki. Pun Kakang sing numpaki kowe sing ngusiri. Jadi padha-padha nggone tumandang kula dherekaken. Brigat lampahing rata dan pantara Prepo sukune ngarga sarita Sang Narayana nitih rata Kyai Daladara ingkang kini sulan kawan ingkang rayi Dian Permadi eling-eling Sang Hyang Wisnu binalah paniti sedhatya satriya kekalih Narayana ingkang nitih rata Permadi ingkang ngusiri rikala semana Raden Narayana sigra anabuh bendhe Pancajanya sarya nyebul Salumpret Kalasangka gumuruh suarane palagan ngati bingung liwung Prabu Yudha Kalakresna. Lah dalah edane dah. Wah. Suarane apa mbrebeki kuping. Suarane cawuh. Lawan gumbruduk kaya suarane kereta pambekering jaran. Bebarengan suarane Salumpret. Bendhe ngungkung nganti gendangan kuping kaya pecah-pecah. Wah, dewa wae padha mbelani kawan si Narayana. Ya. Ora katon wujude. Nganti mbingungake rasaku. Ah, kecekel kata unta malang kowe. Ah. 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 Wah. Aja ngece kowe. Meduna. Metu saka jroning kreta. Aja mbingung rasaku, ah. Ayo ketokno wujudmu. Ketokno dedapuramu barat. Ah. Pusat kacarita kaya to mangkono riwuhnya bingung liwung Prabu Yudha Kalakresna.
karana mireng swaraning salumpret kala sangka bendhe panca janya pambekering kuda sekawan krincinging jaran pasan kaya belah ro jagat risaksana dening mangki sang naraya sigra ngasta pusaka senjata cakra baskara sumalorot saking dirgantara ngengingi sang Prabu Yudha kala Kresna gumebruk kaya gunung jugruk pecah kapisanan. Narayana wonten dawuh Bu Kulun. Nah, jumbuh kawan nalika sira antuk nugraha peparinge Sang Begawan Padmanaba sapa sejatine iku Sang Hyang Bathara Wisnu. Inggih Bu Kulun. Nah, mula kang saka iku. Yudha kala Kresna wis temekaning pati. Sangndangane Yudha kala Kresna nggonen patrapna yen wis mengkono negara Dwarawati iki dadi pawengkonmu. Coba luwih dhisik nggonen dhisik busanane Prabu Yudha kala Kresna. Wonten timbalan iki ngadhawuh Bu Kulun. Nah, dina iki sira wis ngagem makutha keprabon. Dina iki sira ngayomi negara Dwarawati dijuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Kresnane nunggak semi kelawan Prabu Yudha kala Kresna. Mekaten Bu Kulun. Ya. Saiki genti Udawa weneh ana pakaryan. Ganti menika sinten? Pangling to kuwi. Pangling wong ora pangling suarane. Lho, swantenipun kados swantenipun tumpuk mrono-mrono ora. Haha. Udawa, mboten dawuh. Rikala semana ingsun wis paring dawuh. Yen aku dadi pendhita kowe santrike, ya toh? Nggih. Yen aku dadi ratune kowe patihe. Nggih, paringipun. Dina iki negara Dwarawati dadi pawengkonku dijuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe gelem dadi patih? Urun. Gelem tenan? Urun. Wani, pantun. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Wani. Ngetokke jiwa kasatriyan. Liripun kudu wani perang. Mengsahipun mungsuhe karo Patih Kresnengkara. Ayo, nek pancen kowe dadi seneng dadi patihe Prabu Kresna. Tak du karo Kresnengkara. Nyuwun pamit. Sapa wani methukke lakuku? Iki srayane Raden Naraya, srayane Ratu Dwarawati Prabu Kresna. Aku Demang Udawa. Wah, memper wong desa. Ngerti apa durung aku Patih Kresnengkara? Aku ra nrimakake sedane Ratu Gusti Prabu Yudha kala Kresna. Upamane yen Narayana dadi ratu ning Dwarawati ora sudi aku nyembah karo mungsuh bebuyutan. Nek arep mbelani ayo maju sampurnakno ayo maju nak tugel gulumu. Wah! Ah!
iki lemah temah pundake ginilut-gilut janggane Sang Udawa lawan patih Kresnengkara. Rikala semono kathah sigra ngunus curiga Sang Udawa pusaka keris Kyai Blabar sigra katamaken Sang Kresnengkara ica saking Pandulu Manuksma marang angganira Sang Udawa. Aduh yo. Piye Udawa? Gelo manah kula. Gelo piye? Mengsah kula Kresnengkara. Kula dawahi pusaka kula. Jaripun pejah ica saking Pandulu. Mboten ngertos bangkenipun. Ngerti ya Udawa? Iki mau Kresnengkara wis mati nanging manuksma karo kowe, manunggal karo kowe. Oh, kula. Iya. Kula dipun tumuti kaya buta. Iya. Kok pelenggang-pelenggok lho. Nggih mboten napa-napa nek pun kebacut. Kula mangke nek tilem ning kateng kelindur. Wong edan. Dina iki reh ning kowe kuwi ditunggali Sajawa karo Kresnengkara. Kowe kejaba jenengmu Udawa, ya uga tak jenengake uga Kresnengkara. Aku gumun kerismu kok ampuh men. Mbok tamake kelawan Kresnengkara teksek ki lang maklap. Pusakamu saka endi? Mboten kertos. Lho. Kebangetan mungkin duwe pusaka. Menika ingkang maringi biyung kula biyung Sagopi. Oh, ngono nggih. Lah ajeng dikersake napa pripun? Nah jadi kersake ora kepengin. Aku mau kepengin ngerti jenenge naminipun Kyai Blabar. Oh, Kyai Blabar. Muni karo guyu-guyu. Kok krasa suwe-suwe ati kula. Krasa ngopo? Lho, nah ajeng dikersake nggih, monggo kula rilakaken. Ora Udawa. Ora. Kyai Blabar kerismu kuwi ya pancen ana critane, ana sejarahe. Sejarahipun kados pundi? Kuwi sejarahe ning dhewe ning lakone dhewe. Lakone kok ya sewengi nek tak babarke ning kene esuk ben ndak rapayu. Ngono lho. Haha. Ngaten to. Iya. Udawa wonten dawuh. Dina iki ingsun katetepake kawan kula Sang Hyang Bathara Narada sak bedhahe Dwarawati ingsun ingkang jumeneng nata. Nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kowe minangka wrangkane kowe tak tetepake pepatih Dwarawati. Rekyana patih Udaya patih Kresnengkara.